A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun. Qalu ngucap sapa ikhwah. Qalu ngucap sapa ikhwah sanurawidu bakal bujuk sapa kita. Sanurawidu bakal bujuk sapa kita anhu saking ya Allah akhin sing dhewe ini kok qala tuni bi akhin anhu saking abahu ing bapake akhin utawa dirujuk ning Benyamin ya iso. Maksudnya akhin niku isine ya Benyamin. Sana jetahidu tegese nemen-nemeni sapa kita. Tegese nemen-nemeni sapa kita fitolabihi ing dalem nyuwun ing akhin utawa Benyamin minhu saking abahu wa inna lan sak temene kita iku lafa'iluna yektine pira-pira wong kang agawe zalika ing mengkono-mengkono murawadah niku masdar sangka sanurawidu. Rawada yurawidu murawadatan. Zalika ing mengkono-mengkono murawadah. Waqala lan dawuh sapa Nabi Yusuf lifityatihi maring pira-pira punakawane Nabi Yusuf. Wa fi qiraatin lan iku ing dalem wacan kang weneh. Lifit yanihi utawi dawuh lifit yanihi. Ghilmanihi tegese pira-pira punakawane Nabi Yusuf. Ij'alu bido'atahum. Ij'alu ing dawuh ij'alu. Maknane ij'alu ndadekno sapa sira kabeh. Bido'atahum ing bondone ya Allah ikhwah. Ing bondone ikhwah allati atau kang teko sapa ikhwah biha kelawan gawa bido'atahum samanal mirati halih dadi regane panganan kang den tempur. Utawa kang den tuku. Wakanat lan ono sapa apa ya? Wakanat lan ono apa bido'atahum iku darahima pira-pira dirham. Fi rihalihim ing dalem pira-pira wadahe ikhwah. Au ayatihim tegese pira-pira wadahe ikhwah. La'allahum menawa ikhwah
iku ya'rifunaha weruh sapa ikhwah ing bid'atahum idzan qalabu lan arikalane bali sapa ikhwah arikalane bali sapa ikhwah ila ahlihim maring keluargane ikhwah wa farrahu lan ngesok sapa ikhwah au ayatahum ing pira-pira wadahe ikhwah la'allahum menawa ya Allah ikhwah iku yarji'una bali sapa ikhwah ilaina maring ingsun li'annahum krana sak temene ikhwah iku la yastahilluna ora bakal milang halal sapa ikhwah imsakaha ing ngeker bid'atahum dados napa ndek wingi penyuwunane Nabi Yusuf iki barang-barang iki beras lan sak pinunggalane iki oleh mbok tuku dengan harga yang normal, harga yang standar, tidak seperti harga-harga di pasar corone. Tapi dengan syarat kalian pulanglah dulu. Kamu ajak saudara yang katanya tadi tidak kamu ajak. Sapa wau? Benyamin gawa rene. Aku pengen ngerti kalian ki jujur apa ora lek cek duwe dulur siji neh. Terus napa jenenge ikhwah matur. Dulur-dulure sing kathah niku matur. Sanurawidu anhu abahu. Insyaallah akan kami rayu bapak. Jadi tegese Nabi Yakub insyaallah akan kami rayu. Wa qala li fityati akhirnya Nabi Yusuf dawuh ngeten. Jadi barang-barang niku wau ditahan dhisik. Ya, ditahan dhisik barang-barange berase apa neh jagunge panganan-panganane wau ditahan. Terus duit sing dienggo tuku wau ditahan. Nah, ditahan. Dadi kon mulih dhisik intine. Kon mulih dhisik. Engko lek wis awakmu gawa dulurmu rene iki gawon ra apa-apa, gawon mulih. Ya Allah, falamma raja'u mongko ing dalam semangsane bali sapa ikhwah ila abihim maring bapake ikhwah qalu mongko ngucap sapa ikhwah ya abana hi bapak kita muni'a den cegah minna saking kita apa alkailu takeran illam tursil lamun ora ngutus panjenengan akhona ing dulur kita ilaihi maring al-aziz patih ya fa'arusil mongko kula aturi ngutus panjenengan ma'ana sertane kita akhona ing dulur kita naktal mongko amrih taker sapa kita binuni kelawan nun wal ya'i lan ya. Berarti oleh naktal, oleh yaktal. Boleh dua wajah. Lek pakai iya berarti mongko amrih taker sapa mongko bakal naker sapa
Al-Aziz. Berarti lek pakai ya ngoten maknane. Lek pakai nun maknane mongko amrih naker sapa kita. Wa innalan saat temene kita lahu maring akhona iku la hafizuna yektine kang padha njaga kabeh. Yektine kang padha njaga kabeh. Pak, kami masih belum berhasil untuk membeli makanan pokok. Nah, jadi napa jenenge patiye negara apa sih? Patiye kerajaan Mesir memberikan syarat kepada kita. Kita dapat membeli makanan pokok dengan syarat adik kami Benyamin boleh kami ajak ke sana. Saya minta izinnya, jaluk izin. Ngaten maksudnya wow pundi fa arsil ma'ana akhona niku maksudnya kula nyuwun izin ngejak Benyamin. Wa inna lahu lahafizun dan kami sungguh akan menjaganya, tidak seperti ketika kami mengajak Yusuf. Iki tenanan lek niki. Tenanan lek niko kan namung ngapusi edok ngomongi arep njogo Nabi Yusuf, njogo adike ternyata mboten. Lek niki tenanan estu, makanya pakai wa inna ning balaghah niku inna niku faidah taukid ditambah la hafizun. Ya. Qala dawuh sapa pundi niki Yakub mawon. Kala dawuh sapa Yakub abahe, hal amanukum ora percaya sapa ingsun ing sira kabeh. Wis ora percaya san. Hal amanukum ora percaya sapa ingsun ing sira kabeh. Ma amanukum tegese ora percaya sapa ingsun ing sira kabeh. Alaihi ing atase akhun utawa Benyamin. Illa kama amintukum angin kaya oleh mercaya sapa ingsun ing sira kabeh. Angin kaya oleh mercaya sapa ingsun ing sira kabeh ala akhihi ing atase dulure akhin tegese Benyamin. Ala akhihi ing atase dulure akhin utawa dulure Benyamin. Yusufa nyatane Yusuf. Min qablu saking sadurunge akhihi. Ya, min qablu saking sadurunge akhin mawon. Wa qad fa'altum halih teman-teman agawe sapa sira kabeh. Halih teman-teman agawe sapa sira kabeh bihi kelawan Yusuf bihi kelawan Yusuf ma ing barang fa'altum kang agawe sapa sira kabeh ing ma kang agawe sapa sira kabeh ing ma fallahu mongko utawi Allah iku khairun luwih bagus apane hifdzon pangreksane wa fi qira'atinan iku ing dalem wacan kang weneh hafizun utawi lafat hafizun tamyizun ya Allah ya iku dadi tamyiz kakolihim kaya ucapane wong Arab lillahi darruhu farisan nyatane ucapan lillahi darruhu farisan wa huwa utawi Allah iku arhamur rahimina luweh welase pira-pira wong kang welas. Fa arju mongko ngarep-ngarep sapa ingsun. Ayyamunna ing yen to paring kanugrahan sapa Allah ing Yusuf. Ing yen to paring kanugrahan sapa Allah ing Yusuf bihiflihi kelawan ngreksa ing Yusuf kelawan ngreksa ing Yusuf. Dipun mboten percaya mpunan.
Ya. Wa fi qiraatinan iku ing dalem qiraah kang weneh. Walamma fatahu. Lan ing dalem semangsane buka sapa ikhwah. Lan ing dalem semangsane buka sapa ikhwah mata'ahum ing bekakase ikhwah. Oh berarti wau siyose di parang dibeto wangsul berarti wau. Parang dibeto wangsul. Walamma fatahulan ing dalam semangsane buka sapa ikhwah mata'ahum ing bekakase ikhwah wajadu mongko nemu sapa ikhwah bido'atahum ing bondone ikhwah. Ing bondone ikhwah ruddat halih teman-teman den balikake apa bido'atahum. Halih teman-teman den balikake apa bido'atahum ilahi maring ikhwah. Qalu mongko ngucap sapa ikhwah ya abana he bapak kita ma ing menapa nabghi nuprih sapa kita ma utawi ma iku istifhamiyatun kang bangsa istifham ai ayya syai'in tegese ing endi-endine suwiji-wiji tegese ing endi-endine suwiji-wiji natlubu nuprih sapa kita min ikramil maliki saking oleh mulyaake raja a'zama kang luwih agung min hadza tinimbang saking ikilah raddil bidoah wa quri'alan den waca ya Allah apa nabghi bil fauqaniyati kelawan tak kang den titik dhuwur bil fauqaniyati kelawan tak kang den titik dhuwur khitaban krana khitab li Yaquba maring Nabi Yakub wa kanu lan ana sapa ikhwah iku zakaru nuturake sapa ikhwah lahu maring Yakub ikramahu ing oleh mulyaake aziz al aziz tegese Nabi Yusuf niku lahum maring ikhwah hadhihi utawi ikilah bidoah iku bidoatuna ya Allah iku bidoatuna bondo kita nah, bidoah maksudnya bidoah teng ayat-ayat niku wau maksudnya sesuatu yang dibuat untuk membayar kan sing ditukukan makanan pokok nah sing dinggo bayar niku sing wau bahasane wakanat dirham cara saiki bidoah ki duit sing dinggo tuku beras sing dinggo tuku jajan panganan kan bidoah duit ruddat dan balikake apa bidoah ilaina maring kita wanamiru lan bisa aweh panganan sapa kita ahlana ing keluarga kita nakti tegese teko sapa kita bil mirati kelawan panganan kang den tuku lahum krono ahlana wahia utawi miroh iku at-ta'amu panganan wa nahfadzu lan ngreksa sapa kita akhona ing dulur kita wa nazdadu lan nambahi sapa kita kaila ba'irin ing takerane unta siji li akhina keduwe dulur kita zalika utawi mengkono kaila ba'ir
iku kailun takeran yasirun kang kidik, sahlun tegese gampang, alal maliki ing atase ratu, lisakhoihi krono lumone al malik, krono lumone al malik. Dados wau diken wangsul kan mendekan beto sinten wau Benyamin kan beto teng kerajaan niku pas wangsul mpun dipetani, jadi beras-berase panganan-panganane mpun dipetani, bahkan duitnya dibalik nih ya, hadhihi bid'atuna ruddat ilaina. Nah, berarti betapa mulyane Nabi Yusuf ya, ngekei syarat kados ngoten wau ya, ngoten niku jek diparingi gratis makanan-makanan ya, kon apa jenenge dibayar mboten purun, diwangsulne teng wadah napa duwite diwangsulne teng wadahe panganan niku wau. Kala dawuh sapa Nabi Yakub, kala dawuh sapa Nabi Yakub, lan ursilahu ora bakal ngutus sapa ingsun ing akhona, ora bakal ngutus sapa ingsun ing akhona ma'akum sertane sira kabeh, hatta tuktuni hingga menehi sapa sira kabeh ing ingsun, hingga menehi sapa sira kabeh ing ingsun maufikon ing janji, maufikon ing janji, ahdan tegese janji, minallahi saking Allah, bi antahlifu kelawan yento supoto sapa sira kabeh, kelawan yento supoto sapa sira kabeh, la taktunani yektine bakal nekani sapa sira kabeh ing ingsun, la taktunani yektine bakal nekani sapa sira kabeh ing ingsun bihi kelawan gawa akhona, kelawan gawa akhona, illa ayyuhato angin yento den limputi, angin yento den limputi sapa bikum sira kabeh, bi antamutu kelawan yento mati sapa sira kabeh, kelawan yento mati sapa sira kabeh, autuhlabu utawa den kalahake sapa sira kabeh, fala tuti mongko ora kebangkat sapa sira kabeh, mongko ora kebangkat sapa sira kabeh al ityana ing nekaake, ing nekaake bihi kelawan akhona, fa ajabuhu mongko nyembadani sapa ikhwah ing Yakub, mongko nyembadani sapa ikhwah ing Yakub ila dzalika maring mengkono-mengkono maufikon, ing mengkono-mengkono maufikon. Sinten niku Benyamin niki nggak bakal tak olehi mbok jak ning kerajaan kecuali kalian mau untuk bersumpah. Nah, bersumpah demi Allah, dan juga dengan syarat seandainya memang napa jenenge Benyamin itu terjadi sesuatu seperti halnya Yusuf kaya mbiyen nggak balik, nah, itu harus kamu apa jenenge, ketika kalian itu bepergian menuju kerajaan harus kalian pertahankan ini si Benyamin ini ya. Kalau Benyamin tidak apa jenenge tidak kembali ke rumah itu tidak apa-apa, syaratnya harus jelas kalian benar-benar tidak mampu untuk menghalangi musuh, tidak mampu untuk mengalahkan musuh, atau kalian ada yang meninggal. Nah, orang pingin apa jenenge sangkek lek njogo Benyamin, sangkek lek memperjuangkan Benyamin akhirnya mati. Lah lek ngono kuwi gak apa-apa, tapi lek gur nggak ada perjuangan sama sekali dalam menjaga, nah itu saya tidak akan memaafkan model yang seperti itu. Jadi intine pingine Nabi Yakub niku janjeni anake wau kudu janji siji, sing keloro kudu mengerahkan kemampuan, seluruh kemampuannya untuk menjaga Benyamin. Sak kuat-kuate aja gur napa jenenge
Jangan hanya biasa-biasa saja, sak kuat-kuate. Mergane napa? Mergane lek kejadian yang lalu Nabi Yusuf niku lek njogo gak tenanan. Enggak mengerahkan semua kemampuan. Dengan bukti apa? Dengan bukti Nabi Yusuf tidak kembali, sedangkan saudara-saudaranya baik-baik saja. Artinya baik-baik saja, sehat-sehat kabeh, gak enek sing luka napa-napa. Nah niku ojo sampai kejadian kaya Yusuf. Falamma atauhu mongko ing dalam semangsane menehi sapa ikhwah ing Yakub. Mongko ing dalam semangsane menehi sapa ikhwah ing Yakub mauthiqahum ing janjine ikhwah. Ing janjine ikhwah. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono ityan. Kelawan mengkono-mengkono ityan. Kala mongko dawuh sapa Nabi Yakub. Allahu utawi Allah alama ing atase barang nakulu kang ucap sapa ingsun ing ma sapa kita ya, sapa kita ing ma nahnu tegese kita wa antum ya, tegese ingsun wa antum lan sira kabeh. Nahnu tegese ingsun wa antum lan sira kabeh iku wakilun kang nyekseni. Iku wakilun kang nyekseni. Syahidun tegese kang nyekseni. Wa arsalahu lan ngutus sapa Yakub ing akhona. Wa arsalahu lan ngutus sapa Yakub ing akhona ma'ahum sertane ikhwah. Ma'ahum sertane ikhwah. Waqala lan nah niki terus pelajarane ngeten, artosipun napa? Ora percaya karo wong iku harus ada dasarnya. Ya, Nabi Yakub iku ya setengah ra percaya. Ya. Jadi apa bahasane? Ora percaya kan ya enek setengah-setengah suudzon. Setengah-setengah suudzon ora percaya niku. Sampeyan enggak percaya mengamanai seseorang, enggak percaya, berarti kan suudzon. Itu pun harus ada dasarnya. Nabi Yakub enggak percaya atau suudzon karo anak-anake itu dengan dasar napa? Sebelumnya anak-anaknya tidak napa? Tidak menjaga amanahnya. Ya. Kados ngoten, dadi misalnya nek wong utang ning sampeyan. Nek wong utang ora nyaur ning sampeyan, utang 50.000 gak nyaur. Suatu ketika utang meneh. Lah sampean oleh gak percaya ngoten niku, ora usah diutangi. Ya, enggak usah diutangi. Mergo napa? Ndek wingi wis ra gelem nyaur. Jadi koyo niki wau, karena dulu sudah pernah tidak menjaga amanah, maka pada saat itu Nabi Yakub tidak percaya dan memberikan janji. Memberikan janji niku wau. Ya, jadi ngutangi iki piye? Hukume wajib apa ora? Ya tergantung. Lek sing ngutang iku kebiasaan ora napa jenenge? Ora nyaur, sampean malah ojo ngutangi. Ya, ojo ngutangi. Nah, tapi lek enggak ngutangi kudu api-api sing ngomong. Ojo awakmu ki wingi wis ora nyaur saiki utang neh. Ojo ngono. Ya etok-etoke jek ra duwe duit. Ya. Nah, aku jek ra duwe duit iki. Duitku jek tipis. Ya, jek tipis 100.000 enek 20 kan ya tipis. Dadi ngoten. Jadi pelajaran ini sakit ngoten niku. Terus wakola lan dawuh sapa Yakub ya baniya, he piro-piro anak ingsun, he piro-piro anak ingsun. Ya baniya niku berasal dari kalimah ya bani nali. Banina ibnun lek dijamakne kan banin, banina. Terus enten li
banina piro-piro anak li kedue ingsun. Terus diproses iklal dadi ya baniya. Nune dilangi, banina niku nune di non rofae niku dibuang. Jadi ya bani li. Terus line lame dibuang, lalu ya mutakalim dengan ya nasabnya diidghamkan. Jadi ya baniya. La tadkhulu aja manjing sapa sira kabeh. Aja manjing sapa sira kabeh Misra ing dalem negara Mesir. Mimba bin saking lawang wahidin kang siji. Wadkhulu lan manjinga sapa sira kabeh lan manjinga sapa sira kabeh min abwabin saking pira-pira lawang mutafarriqatin kang beda-beda. Li alla tusibahum drapun yen to ora mekenani ing sira kabeh. Drapun yen to ora mekenani ing sira kabeh apa al ainu penyakit ain. Penyakit ain, penyakit pandangan. Wama ughni lan ora bisa nolak. Lan ora bisa nolak adfa'u tegese nolak. Angkum saking sira kabeh biqauli sebab oleh ngucap ingsun. Sebab oleh ngucap ingsun zalika ing mengkono-mengkono ya Allah ya baniya la tadkhulu. Zalika ing mengkono-mengkono ya baniya la tadkhulu. Minallahi saking Allah min syai'in utawi ya Allah min syai'in ing ya min syai'in ing suwiji-wiji kang kedhik. Ing suwiji-wiji kang kedhik zaidatun utawi min iku tambahan. Qaddarahu kang mesti sapa Allah ing syai' qaddarahu kang mesti sapa Allah ing syai' alaikum ing atase sira kabeh. Wa inna madzalika lan angin pestine utawi mengkono-mengkono qaul iku syafaqatan krana arai welas. Krana arai welas. Inil hukmu ora ana utawi hukum. Mal hukmu tegese ora ana utawi hukum iku illa lillahi angin keduwe Allah. Wahdahu halih dhewe Allah. Alaihi ing atase mung ya alaihi mung ing atase Allah mung ing atase Allah tawakaltu pasrah sapa ingsun. Bihi tegese mung kelawan Allah, bihi tegese mung kelawan Allah wafiqtu kumandel sapa ingsun. Kumandel sapa ingsun, percaya sapa ingsun. Sami mawon. Wa alaihi lan mung ing atase Allah falyatawakkal mongko becik pasrao. Mongko becik pasrao sapa almutawakkiluna pira-pira wong kang padha pasrah. Pira-pira wong kang padha pasrah. Qala dawuh sapa Allah taala walamma dakhalu min haitsu amarahum abuhum wallahu a'lam bissawab.